Sugeng pepanggian malih wantar menandungan padinan gigaji purwantoro rebuh wagi kali April kali hewo selangkong. Majan ing Tinten menika kapetik saking yukanan 6 ayat selangkong dumuki dikang dosa gangsel ing lembaga alkitab Indonesia boso jawi sawu sangatus purwong dosa setunggal Ingkang kaaos ayat ingkang tigang dosa gangsal, ingkang makaten surasipun. Pangentikane Gusti Yesus, aku iki roti panguripan, sing sapa marani aku ora bakal luwe meneh. sarta sing sapa percaya marang aku iku ora bakal kelak maneh. Ingkang rahayu menika saben tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan mestuake wonten ing gesang padhetanan. Husiana. Amin. jejer eng, menika sing luwih aji sedere ingkang kinasih salah sawijining kunci penting kangge menang pertandingan kangge atlet yaiku jago fokus lan konsentrasi kanggo menang ana akeh perkara kang bisa ngganggu atlet saengga ngrusak fokus lan pungkasane gagal untuk kemenangan ing urip Sabino kita uga kudu bisa fokus ing apa sing aji lan penting. Carani gampang. Perhatian kita dialiki saka sing paling penting menyang perkara sing ora penting lan ora ongunaane. Yokana nyerat carane wong-wong sing wis, Nalami mukjijat-mujijet Yesus, terus nggoki panjenengane. Gusti Yesus paring gangsal roti niwah iwak kalih, Satemah sami nyenyami tiang Gang 1000 ingkang sampun nglumpuk mirengaken piwulangipun. Saiki wong-wong kui golek Gusti Yesus merga pengin mujijat terus kelakon ing uripe. Gusti Yesus mung katon lan dianggep minangka tukang mujijat sing bakal jamin uripe supaya orang ngalami kangelan. wang-wang kuwi mayangke awake dhewe kaya leluhur ing era samun sing terus nampa mana lewat Musa. Sayange dheweke luwih fokus ing mujizat tinimbang Kristus. Fokus utama dheweke luwih akeh babakan berkah fisik yaiku mana ketimbang hubungane karo Kristus. Mula Kristus Hukum wong-wong sing fokus ing uripe ganti salah. Tembung Kristus kudu ngadepi kita karo pilihan sing luwih aji roti utawa Kristus. Berkai utawa Kristus sing maringi berkah. Sumangga kita nduweni hubungan ingkang raket kaliyan Kristus, roti urip lan kita bakal warak dening panjenengane. Amin. Sumangga kita ndedonga. Nah, Rahum kaswargan mugi paduka buka manah kawula supados saged gadahi hubungan ingkang raket kaliyan Kristus, ingkang dados roti urip juru wilujeng wonten ing gesang kawula. Amin. Mengatur ruangan patintan ilmuan sing menika Gusti berkat.